tulisane. Ning nulis iku kurang penggawean. Dobel-dobel gendeng nopo. Gede nih gue menjalan pelet. Iya. Kapan tepang bikin jadi. Jadi saya ngarep. Tulisane AHM gudang iki ora iki tulisane kuwi siji ayo berarti wis ganti kalau wis kropos asli aku paling awas santenan urung roh sedang dari wong tua ternyata sekolah ora apa nyetel pelek yo ngarang dhewe dan prima jagret gen pelok ngono kok tok tak ilang ngiri-ngiri sini ramah-ramah ini gini ngarang dhewe. Iya, beneran. Aku diulang kalau bedok. Pelek sepeda. Aku saiki gawe sengen bengkel Prima iki. Sepeda Prima. Wis. Iya, tapi miturno tulisane no paling Prima ngono ya. Ngono kok ayo. Berarti wong iki iki gelem ta. Tak coret iki sepedol gani kok ngene iki, umpan sing ngarang-ngarang dhewe. Lah ngono sam dengok itu gue arah tuh itu jadi aku ke calon nih mereka ini tukang ngelas dengok jadi ini berarti calon nih calon mereka ini betul rezeki nih hei wah pakai sama nih turu cine iki amok pisan ngono wis ngono di panuk raya wis suwe janji panen Pak Tasi aku iki pedotan juk gak kena ban wong pandet wong ning ngene kok buane dalan kena ban ketokan kok pandet